wis embung gabyek ngono. Aku ndek ngenane yang gua karo cowok inisialnya jenenge E. Yang gabyek lah aku ngono, Mas tokno to nek wis gatel ki lho Mas, tokno to, ayo to bantunen ngetokne bojoku, bantunen tolongan gitu. YE sing inisialnya YE pokoke. Mas ndang to ngene. Takon bantu ngetokne jadi ben penak gitu loh. Rumah saku nek saya mekokok iku lek enek sing ndelok iku koyo ada keterpuasan tersendiri gitu loh. Lek ngetokne dhewe iku koyo gak penak. Mosok tahun-tahunan ngetokne dhewe kan gak penak. Penak ngetokne gede iku lek enek sing nyawang gitu loh, nyawang awake dhewe. Terus enek sing bisiki kata-kata goib kayak gitu. Jadi bantu dhewe nek sing ngarahne lho kiri-kiri kanan. Iku jan enak banget kayak gitu loh.